Ngarit ta? Nah kali ini ya teman-teman ya vlog yang keberapa ini hari ini pokoknya intinya syuting terus karena vlog harian ya. Ya karo kameramen ini baru tadi kameramen tiga video. Kayak apa cik gue cik? Tengwe. Apa gue? Tengwe. Tengwe apa? Artinya? Linting dewe. Linting dewe. Tengwe. Artinya ngelinting dewe. Tengwe. Tinggal satu untuk teman-teman saya yang konten kreator itu ya apa jadi konten ya mau apa saja jadi konten ya kalau mau bakul sate karo ngelaras manuk kutut yang kono kae karo ngelaras manuk kutut tadi karo mendengarkan suara burung perkutut karo angin-angin sepoi-sepoi di kutut itu Temanggung kabeh kan yang dhuwur kae sampai sana di Temanggung kabeh. Hari ini syuting nara sih. Syuting meneh pokoknya tiap hari syuting karena apa? Karena YouTube banyak duitnya. Jadi kali ini syuting terus. Kali ini syuting terus sampai mumet sampai pokoknya terasa di planning ya sih ya. Syutingnya nggak usah di planning ya. Syutingnya rasa di planning. Ono video pokoknya tiap hari syuting terus karena apa channel saya kan 5 bingung saya sampai bingung kalau di planning ya pusing ya kalau di planning pusing jadi jeblok sih Rai kalau di planning jadi nggak usah di planning tiap hari syuting terus ini sudah syuting ke berapa ini ke video yang kelima ini ya video kelima vlog harian yang tadi tak di channel Agung Nur Saladin 2 dak sama Agung Nur Saladin ngono kuwi. Jae karo nglaras manuk-manuk kutut sing nang kono kae. No, ngeblur ra lur. Ngeblur ra to, Cik. Kono sik. Nglaras manuk kutut kae nang kono kae. Lagi ngalak-ngalaki pemandangan anune motore apa ta motor apa tadi iki? Motore Ahmad iki. Satria. Sonic. Dari Mobile Legend ya. Habis ini hiburannya setelah syuting kalau nggak ada ide kita Mobile Legendan. Setelah Mobile Legendan bosen syuting lagi. Nah, wis bosen syuting meneh. Kayak koncoku teko meneh kayak Mas Dino. Mas Dino. Mas Dino. Koncoku cilik ya. Hah? Kopi gawe kae. Kopi. Ono kok jero. Jambar pitik ngono. Mumpung urung tak gawe ngliwet, ya to. Kolo-kolo. Wis gawe akeh banget e. Iso akeh top kopi. Agawe iki terang. Sing gawe aji enak to kopi. Ora sik. Mlebu vlogku sedilo. Sing gawe aji piye kopine? Ya lumayan. Nganu ya pakai racun ya. Ya lumayan to sing gawe. Kok ganteng ning kene to. Putih ning kene. Lah iya. Wis rampung ning gawe sandal? Belum. Urung ya. Kok Jackie Chan ya enak kene. Dengan Jackie Chan kelempon iki. Aduh. Coba diurusi ya Den. Dulurmu Den jero Den. Oh. Mat bukan, Mbok. Mat. Nah. Diurusi. Ya wis ngono sih lur, dadi vlog-vlog pendek, vlog-vlog di video kali ini vlog nggon Bazil pedhot, Bazil kan nang kene. Mendem terus mabuk ning kene kan bedhot to. Iki kan sandale nganu. Lho ngene iki wae ngancani aku ngevlog ngene iki penak ngopi-ngopi. Wis sing gajian ngene njlongop. Ya ngono kuwi jenenge
ngrejekeni wong kuwi teko udut sing penting kowe tenar engko nek ning wingi ana sing komen din kancamu paling ning kan nggone apa Facebook tak upload to kowe salam kanggo Mas Din muni ngono iki tak tiliki aku ora kenal wong budur ya iya ternyata ya tenar lah Din engko tak weruhi komenane ning Facebook Koclok kowe. kok ngejal tenanan iki kok wong ana sing kenal kono kok malah koclok piye ya Cik ya salam go Mas Din ngono sak peroi engko komenane. Ya wis lho iki tak ngeperoi sik Mas Din wong ora percaya iki. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.